Pansatun lan liya-liyane. Oh iya. Mergo nuwun sewu jamanku biyen urung SMK ning STM. Pak Sugeng ki lho pirsa. Iya. STM ki sekolah teko mulih. Eh. Sekolah teknis mesin. Lho, ora, yen biyen ki ngono STM. Isine mung gelut tok. Ning semakin kesini semakin baik, semakin gaib, mula jenenge dadi SMK. Nah, dadi sekolah menengah kejuruan. Semakin menjurus gandeng SMK Negeri 1 ini letaknya adalah di Bendo. Bendo. Jabarke. Kepala sekolah wae ora takon lho, kowe iso takon ngono. Neng ngendi-endi nggen sing jenenge Gareng itu kan menjabarkan huruf dan suku kata ngono kuwi. Oke, sak iso-isoku ya ki. Iya no. B. Bapak Kepala Sekolah seperangkat dan para alumninya malam hari ini mengadakan keramaian. Oh nggih, mengke kajenge turu sik, Pak. Oh nggih. Omong apa to jane kae? Nggih, sing rumaos mau enten panggilan monggo. B iki Bapak Kepala Sekolah seperangkatnya dan para alumninya mengadakan keramaian hari ini utawa dina iki. Ah, iya, E, ewadene keperluane syukuran ulang tahun yang ke-21 SMK kene. N. N nanggap wayang hiburane. D. Dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir O. O ora keri ngundang Gareng saka Semarang. Awakmu kok medhi katut to reng gumun aku. Yen wae tak rewangi koperku rusak kok. Wong jenenge hiburan ki aja tanggung-tanggung kaya SMKN kene iki. Dadi total wayangan nganggo dagelan iki kudu. Sing ngudokne sapa? Aku. Nggih. Aku kok, oh, aku ki yen ngomong ki sabda pendhita sepisan dadi. Heeh. Lah aku ning ndi lak omong wayangan nganggo gareng ora udan, ndi udan? Ora to? Iki pancen siji kersane Gusti Allah, loro dongane para keluarga besar SMK Negeri 1 Bendo sinengkuyung para kiai alim ulama. Aja ngleleng nang kene sik. Lah sing ngomong ora udan perkarane ana aku ki sapa? Lah iki mau kowe adate lak meni kandha, wayangan tanpa Gareng Semarang udan deres. Buktine bengi iki ora udan ngono kuwi. Lho, lah iki udan apa ora? Ora. Ora ya wis kok nesu. Sik, iki mau dirampungke pisan. SMK Negeri 1 Bendo, Bendo sampun. Saiki persuku Magetan. Nah, mergo sing rawuh ora mung wong Bendo tok, piyayi sak Magetan kabeh tumplek-blek ana kene. Ayo. Magetan, Ma. Ma. Mapane ana ing Provinsi Jawa Timur. Bener. Ge. Iki sing rada angel lho, gel iki lho. Ayo kudu cerdas. Aku arep ngomong kok. Ge iki gelem wayangan apa ora ya Pak Bupati iki? Tan tanpa wayangan masyarakate gelo lho Pak. Wis kondur ya Pak Bupati. Waduh sayang wis kondur. Ning aja ngono. Nadyan Bapak Bupati sampun kondur ning dawuh mau arepe mirsani lumantar YouTube. Nah kuwi. Nggih, apa ngerti ya ana garenge mula kondur ya. Wedi yen tak todong. Apa kowe sok nodong Pak Bupati ning? Wah, wong malah sadurunge ngasta Bupati Pak Prawoto kuwi wis karo aku wis ngene. Wis akrab. Heeh, pokoke angger pejabat mesti tak kenekke. Tak gantol tarik metu sawerane. Wah iya. Mboten nggih matur sembah nuwun mau wis rawuh kok Mas. Nggih. Sing rawuh niki khusus untuk para alumni semoga di sana betah menjalankan tugasnya dan jangan lupa bawa nama baik sekolahan ini. Oh iya, jelas kuwi. Wong wis dipitoyo ya ta, dipitoyo ning kono dikirim yen cara Jawane wis dadi wong ning kono. Alhamdulillah saiki nyeneng-nyenengke gurune kan masyarakat kene. Betul. Wong bola-balik iki. Iki lak jenenge apa kene iki sekolah. Sekolah ki apa? Sekolah ki ya tempat pendadarane para siswa nggene gayuh kawruh lan ngudi ilmu. Nah, kuwi betul ning kurang tepat. Nek kanggomu sekolah iki piye? Seki sebagai tempat untuk mencari ilmu. Betul. Kolaborasi antara kepala sekolah, stafnya, guru-guru dan orang tua. Lah. Lahan untuk menciptakan orang-orang yang tanggap, tangguh dan tanggon. Ya. Sekolah terdiri dari guru dan murid. Guru, gu. Guru itu gunanya untuk menyampaikan materi pelajaran ke murid. Aku yang ono tembung guru untuk memintarkan murid, aku kurang cocok, kurang cocok. Pinter lan orane murid gumantung murite dhewe piye karepe. Dikekono materi sing apike njara langit, yen murite leda-lede ya bodho. Mula guru kuwi gunane menyampaikan materi pelajaran kepada murid. Ruangannya namanya kelas. Jadi guru ki bekerjanya di kelas. Apapun itu, ana kelas praktek, kelas teori. Kuwi wis. Ana guru, ana muridmu. Eh? Lah piye to? Neng jero sekolahan lak ana guru karo murid. Guru wis kok terjemahke, saiki muridmu. Muda-muda umurnya. Ya genah, Lah, mosok wong umur tua terus sekolah neng kene. Bener apa ora? Bener ya. Muda-muda umurnya. Ridho orang tua itu perlu sebelum menuntut ilmu di sekolahan. Wah, Jadi iya. setiap berangkat sekolah ya njaluk pengestu, yen perlu cium tangan orang tua. Ridhone orang tua itu baku. Iya. Ngono. Murid Apa? ki padha karo siswa utawa siswi. Yen siswa ki murid-murid kakung, yen siswi murid-murid sing putri. Lah ya ngono ta, Reng? Saiki tak takoni, bedane apa siswa karo siswi? Siswa ki murid lanang, siswi murid wedok. Kleru. Yen siswa karo siswi iki bedane yen siswa bakale entuk bea. Ning yen siswi ora entuk bea. Mergo sing ana bea siswa. Oh iya. Ora enak ya beasiswi ya. Ora ana, mula lanang wedok saiki ganti siswa kabeh. Iya. Mergo siswi ra entuk bea. Nggih. Niki iki mung ngothak-athik gathuk mawon, Mas. Nggih. Dadi wong nggon sekolahan ki ya paling ora skill atau kepinteran yang kita keluarkan. Nggih, leres. Malah menika dipun sengkuyung sepenuhnya oleh Dharma Wanita SMKN 1 Bendo Magetan sing kepareng ngersakake lelagon Siir Tanpa Waton. Niki mau wau. Minangka pambuka wis diaturake. Nggih. Wah, jan niki luar biasa nggone wong pinter kumpul dadi siji ten mriki, penggemar wayang tumplek blek bengi niki. Pun suwe mriki mboten enten wayangan, Mas. Betul. Nena niki pabrik gula goreng gareng mon pun 2 tahun mboten wayangan. Ora mung goreng gareng, kabeh pabrik gula 2 tahun ra wayangan. Mula kok hidupnya semakin pahit. Mas Gareng, Dalam. Yo, iki ada salah satu waranggono yang menjadi kesayangan Pak Kepala Sekolah. Sinten, Mas? Nenggih Genduk Umi Hafifah. Oh, lah. Malah wingi iki nalika Umi iki siaran ana TVRI Surabaya, panjenengane kepareng rawuh nusul ana ing Surabaya paring bebungah marang Genduk Pak Umi. Eko Suprayitno niku rawuh teng mriku. Iya. Saking le seneng ngoten nggih. Le kepengin memberi motivasi, support kepada generasi. Amin, amin, amin. Ya, Nduk, Lare kancanana Pak Gareng Semarang dikurmati nganggo tembang lawas Cublak Cublak Suweng. Dados. Oh. Cublak-cublak suweng, suweng keleng kelenteng, wamukan tutup putih, Pak Pole rare sapa guyune le ake sip, simpang dele kopong, simpang dele kopong. suwe iki tambah ayu bocah iki. Mula ya akeh penggemare iki ya lumrah. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sae, Kong. Sa? Kongi, Eh? Kong. Ora apa-apa, tegese sampean iki semune wis dielikke lumantar bocah bahwa jenengan ora suwe maneh bakal duwe putu. Betul, Yen Pak. dadi kung utawa piyai sepuh aja neko-neko, aja aneh-aneh. Amin. Wah, aku diundang Kong iki tegese Mbah Kakung, aku wis trima mergo umurku wis nyedaki 60. Ngerti tegese 60? Urung. 60 ki sejatine wis cedhak. Mula aku ora bakal neko-neko. Ya. Ya Mi. Nggih, Kong. Ah, mbuh, Nduk. Ya diajari sing apik, pancen kuwi bocah lugu lho. Ya kena ngajeni ngundang wong tuwa, kena ngajeni ning aja tuwa-tuwa. Lah pripun? Pakde kek, om kek, lek kek, aja kong. Lek, Pakde, Pakde. Pakde. Nggih, Kong. Wah. Ora anake wong tak klethak kowe. Ampun sia-sia. Ora, jenengmu sing dawa sapa ta, Nduk? Kula Umi Hafifah, Kong. Umi Hafifah. Nggih. Omahmu ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak yang kono. Nggih. Pulung Ponorogo. Saged mriki, nggih. Ya, pulung-pulunge kutha Pulunge apa beda desa? Kula desane. Pulung niku desa. Desa Pulunge. Nggih. Saiki domisili sik ning kono. Sakniki wonten Surakarta. Ngopo ning kono? Sekolah. Oh, kowe iki ya sekolah to? Lho nggih. Sekolah ning ndi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, masih kuwi. Mas, Mahasiswi. Ayolah KCS we kok dinyang ra entuk. Aja Mbak S marai adem kok ya. Iya ora. Mahasiswi Nggih. ISI Surakarta. Nggih. Semester pira? Semester kalih, Kong. Oh, isih loro, hati-hati. Kowe cah ayu, pinter nembang, penampilan apik, mahasiswi hati-hati Nggih, ya. Kong. Nggih. Akeh. Ati-ati lek cedhak gareng ya, Om. Lah ya kon ngati-ati ngono lho. Yo yo ngati-ati ki tak kon jaga diri ya. Nggih. Ya cedhak aku malah aman, aku wis ora tedas kok. Ya, Nggih, Kong. muga-muga dadi sarjana sing apik ya. Amin, pangestunipun. Cita-cita kepengin duwe bojo apa? Kula sak paring-paring. Kowe iki golek bojo apa ngemis? Ngoten sak paring sak nek maringi ngoten lho. Pancen ning kabeh iki kudu duwe target, aja sak paring-paringe. Oh, ngoten. Berusaha dulu baru pasrah. Usaha urung kok wis pasrah. Kula pengen dipek kula pengen digarwa bupati. Siswa budaya akeh. Malah bupati toprak ora. Ya nek ora apa-apa, ora apa-apa. Sapa ngerti pancen rezekimu? Lah nggih. Kok terus dipek dipundhut garwa bupati, sapa ngerti ya? Lah nggih to. Lah sebutane Ibu Bupati Umi. Lah nggih. Waduh, terus ora nyinden kowe engko. Nggih nyinden kala-kala. Ya ora ana Ibu Bupati kok nyinden. Sing bayar sapa? Sapa sing kuat? Oh nggih. Nah, Nggih pun. ya ora ngene, sak paringe ditampa asal kuwi lumaku marang dalan sing Nggih, bener. nggih Kong. Iya. Wis di pacar kurung? Dereng, Dereng. Dereng. Umurmu pira? 18. 18 wis pancene ngedu kok. Ya ben kuwi bocah apik lugu niate sekolah kok ora niat rena-rena kok. Kena jalanilah hidup sesuai dengan umurmu. Yen pancine pacaran ya pacaran, mengko ndak gelo tiba mburi. Nggih. Ya, Nggih. yen pancen durung ana sing cedhak karo kowe, lak ana aku. Lah kuwi. Aku sing golekke ngono lho Oh maksudnya. iya. Nembang kok diteni Pak Ayo. Kepala Sekolah. Pak Eko. Matur sik karo Pak Kepala Sekolah karo Pak Eko Prayitno, ayo. Sampeyan iki ditresnani lho, ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Eko. Kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun kersa nresnani kula, Pak Eko. Panjenengan sampun kroyo-royo anggenipun tresnani kula ngantos manjeri duren sampai. Ten Surabaya lho, Pak Dalang. Lah iya to. Lah nggih tindak TVRI. Sinden iki dipanjeri duren Nggih. karo Pak Eko. Nggih, duren sak kerdus ngoten, Kung. Kowe ya gelem? Purun. Gragas. Lah kuwi tandha katresnan kok piye to? Iya, Matur nuwun, ora Pak apa-apa. Eko. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Ambak jenengan badhe pensiun nggih tetep Tetep apa? Nanggap wayang. Oh iya. Tetep apa? Nanggap wayang, Pak. Oh iya, amin. Bintang tamune kula. Ngangge pelawak ora, Nduk? Muni ora, yo muni ora. Nggih mawon. Nah, Nggih. Nggih, pelawake Mas Gareng, nggih, Palur. Sanes. Mangsaku grup iki panas. Wong kok sampe wis ngene, kanggo ijole duren utawa Pak Eko kroyo-royo tindak ning Surabaya kuwi saiki nembang. Ning njalukku ora mung kanggo panjenenganipun Pak Eko, ning ya sing mirsani bengi iki. Kabeh dihibur. Bintang tamu kok seragame padha karo ora tamu. Lah kula bintang tamu amatir kok. Oh, bintang tamu ki ono amatir bareng to? Heeh. Lho, bintang tamu ora perkara kostume no, ning perkara karyane no, Reng. Betul ya, kesenengane kok. Nduk, ngene Om, gandeng sampean wis ditresnani karo Pak Eko lan keluarga besar saka SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Saiki gandeng ning sekolahanmu lak diajari gawe macapat, gawe syair, gawe cakepan to? Nggih, Pak. Ayo spontanitas utawa kowe gawe ya sing enek hubungane karo ulang tahun yang ke-21 SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Tembange apa pamane? Ayo. Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan. Ya, Iki ngrenggok babakan SMK 1 Bendo lho ya. Nggih. Oke, siap. Ya coba diaturke. Sekolah yang berprestasi. Oh, bahasa, Sekolah yang berprestasi. Bahasa Indonesia to. Iya, cocok cocok. Berkarakter berbudaya. SMKN 1 Bendo ha, Hebat. Luar biasa. Piye, Nduk? SMKN 1 Bendo piye? Ayo. Mangukir sejarah indah. Muga-muga HP-ne baterene entek. Pun kula ces kok. Wah, dites. Oh, wis ngeces to. Heeh. Segudang prestasinya ha, ha. Segudang prestasinya. Engko ditampani dangdut nyilih wirawiri. Ya, heeh. Oh, nggih. Gurune piye, Bu Kes? Anu, gurune piye, Om? Ayo. Guru hebat, siswa unggul. Anu, ukara iki balenono, kalimat iki gen cetha. Guru Guru hebat, siswa unggul. Oh, guru hebat, siswa unggul. Nggih. Terus ke? Mengharumkan Nusantara. Ha, ha. SMK Negeri 1 Bendo Magetan. Hebat. Ngerangin. Sekolah yang berprestasi, berkarakter, berbudaya, SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah indah. Segudang prestasinya. Guru hebat, siswa unggul, mengharumkan Nusantara. Oh, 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 oh. Sekolah yang berprestasi, berkarakter, berbudaya, SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah indah. Segudang prestasinya. Guru hebat, siswa unggul, Mengharumkan. Sekali lagi nyuwun tepuk tangan untuk SMK 1 Bendo Magetan. Luar biasa. Iki mau bawane Asmaradana dilebokke wirawiri ora ngrubah ukara, ulon sukane ya pas. Eh, kowe ngopo kok rene? Bintang tamu ya rene, sak modare kene. Ayo. Gajine beda karo sinden liyane. Bintang tamu kok kepengin dodok terus. Diajari Ya, karo ngene Pak lho, Dok. Gareng ngono. Kepengin munggah derajat ya kudu gelem rekoso. Nggih, Kong. Ning ya bali meneh ngendikane Mas Yoyo, aja nganti lali sumber bakale ketiwasan. Nah, kuwi. No, mergo kowe iki sumbere wiwitan sing munggahke ya Pak Yoyo karo Bu Keksi. Nggih. Kowe nyelukne bojoku Bu ki karepmu piye? Jenenge sapa? Bu Kesi. Yen Bu Kesi tok ki kurang penekanan, yen Bu Keksi iki Iya. Dagelane Gareng marang ya. Lara atine. Iya. Ayo. Iki tolong disebutkan winggih untuk Uhmuh. Nah, Ponorogo telah membantu streaming. Ini dari panitia. Matur nuwun. Universitas Muhammadiyah Ponorogo. Nggih, Muhammadiyah Ponorogo, matur nuwun panjengkuyungipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo, kula grup Caraka badhe nyuwun gending setunggal sesideman utawi sambung wanci dalu angka 2 gubuk asmara versi jaranan. Disuwun Mbak Niken ingkang nyekar. Nggih, mangke kula aturaken. Ning ingkang sepisanan niki sesideman Bu Kesi, kancanono anakmu Umi Hafifah. Mergo lagi awal-awal dadi bintang tamu ndak malah kekeselen. Ayo, kancanono. Ben ketok. Nggih. Ning kula nggih nyuwun disepoti Mataraman ya, Slendro Songo. Oh iya, duduk, duduk. Tuk, tuk, tuk. Eh, wong lagi ancang-ancang. Jare Mataraman. Wah, beda-bedake antarane sinden nom karo tuwek kowe. Moh aku Piye? ora komplit moh, ora dawa aku ora marem. Tak iringi. Esi iki selerane dawa, ayo. Hah? Pokoke gendinge kudu dawa, Ya. awas lah mbok suwuke. Ya wae, ayo, ayo, tok, tok. Tok. Rop. Tok. Kok sirep? Kok men ngeglok suarane kok. Tok, tok. Tok, tok, tok. Tok, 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 tok. Apa enek kentongan kok larase saya cilik, saya cilik. Ben iki ketoprak ora payu kok. Wong Sugeng dalu Pak Sugeng Gareng. dalu Mbak Kesi. Nggih, sugeng dalu para pamirsa sedaya kemawon ingkang dalu niki tumplek-blek wonten gedung mriki nggih. Kula niku saestu kaget lho dalu menika. Iki ketoke wong apa lelembut ya? Loh. Iki menungso iki wong iki piyayi. Nggih. Kok lembut, lembut piye iki? Saking akeh lho dadi digerake karo makhluk sing ora sebaene. Wes, sego goreng kowe kolu kok lembut. Nggih, intinipun. Ngene Bu Kesi, iki perlu tak luruske. Nggih. Sing jenenge penonton Magetan itu lain daripada yang lain. Nggih, Ya lah. Nggih. Buktine apa? Nadyan iki mapan ana pawiyatan sekolahan sing nggone rada mlebu kudu mirsani kan kudu mlebu gapura mau. Ning parandene merga para pamirsa, para penonton litresna karo kabudayan, mula ora aneh ora mokal kepareng nyengkuyung nganti semene akeh. Ini sebagai bukti adalah penonton Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Kok kene Leres iki Pak Dalang. Kene iki pedomane siapapun dalannya yang penting dagelannya gareng. Nggih, mboten napa-napa. Ning jangan lupa sekedhik kula badhe matur Pak Dalang. Iya. Nyuwun sewu Bapak Kepala Sekolah lan bapak-bapak ibu-ibu sedaya. Sampeyan ngerti ra? Awake dhewe iki ditanggap neng sekolah ya, SMK Negeri 1 Bendo. Terus Sekolah ini adalah pawiyatan, tempat pendidikan, tempat menimpa ilmu. Betul. Ngerti gak? Sekolah sing ngadeg berdiri pertama kali di Indonesia itu sekolahan apa? Yang ngerti, heyo. Sik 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 iki sik iki Tak yang ra bedheki. Sekolahan Budi Utomo, Budi Utomo. Oh, salah. Ya Budi Raharjo, Duduk. Budi Le. Senes. Jadi jangan pernah kita lupa nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ya. Ada yang namanya pahlawan pendidikan yaitu Ki Hajar Dewantoro yang mendirikan sekolah pertama kali di Indonesia inggih menika naminipun napa Pak, Bu? Taman Siswa. Nalika kula SD riyen nate cerdas cermat. Nah, kula niki salah satu bedhekane nggih menika pendiri sekolah pertama di Indonesia adalah Bapak Ki Hajar Dewantoro. Mula enten pengetan tanggal 2 Mei adalah Hari Pendidikan Aku Taman Nasional. Siswa ora pati ngerti wong kuwi jaman biyen aku kenalku Taman Juruk kok. Lho, ampun ngoten. Ini untuk membangkitkan spirit atau semangat kita generasi muda bahwa yang namanya pendidikan itu tidak lepas dari akarnya, dari pondasinya, dari yang pertama kali menjadi pelopor. Sehingga menjadi sekolah-sekolahnya berkembang di Indonesia seperti ini, maju seperti SMK 1 Bendo ini, itu karena tadinya dimotivasi, dispiriti, didasari oleh Taman Siswa. Betul, ning Berdiri ngomong-ngomong sik bintang tamu kok deprok. Ayo. Ayo, saya kita bedheki ya awake dhewe cerdas cermat to. Mbiyen kan awake tau diajar pendidikan kuwi tentang apa Pancasila dan Taman Siswa kuwi. Nah, kuwi Taman Siswa iku berdiri tanggal piro tahun piro? Aduh. Tanggal pinten? Ayo, Umi ngertine Taman Ayo. Eden kok kuwi malah. Sesudah Masehi. Ya bener, sesudah Masehi. Tanggal 3 Juli tahun 1922 manggone ning Yogyakarta. 3 Juli. Ya Nah, benar, 3 Juli. Jadi awake dhewe perlu berterima kasih dengan pahlawan nasional nggih menika Bapak Budi Utomo, nggih Bapak Ibu guru sedaya. Nggih. Nah, itu untuk mengenang sejarah. Jas merah aja nganti lali sejarah. Ya, ya ora ana jas merah onone beskap kuwi lho. Ning iki bener sing diomongke Bu Kesi. Saurarane beliau itu juga dosen. Dadi kepinterane pinunjul ya. Nggih kok. Iki ibumu ya dosenmu ya. Ditiru ya. Nggih. Kangkung kangkung. Jadi nasihat hukum. Ada spirit pendidikan yang napa digemakan oleh Ki Hajar Dewantara inggih menika tiga. Apa? Ingkang pertama, ing ngarsa sung tulodo kae lho, Pak. Oh, Kuwi spirit Taman Siswa inggih. Ing ngarsa sung tulodo. Ing madya mangun karsa, ngentut buri. Tut wuri handayani. Tut wuri handayani. Nah, kuwi maknane ki piye? Tut wuri handayani. Aku guru dosen, sampean yo guru neng omah, guru neng rumah tangga ya toh? Nggih. Ya tegese apa, Pak? Coba tegesno, Pak. Ing ngarsa sung tulodo. Ing ngarsa sung tulodo. Dadi bisa dadi contoh. Nggih. Jadi seorang guru pendidik itu Jadi harus mampu contoh. Memberi contoh. Ing madya mangun gong. Mangun karsa, gong iki lho ngene Pak Anom ngawur. Iki ing madya Ing madya mangun karsa. Karpe. Karpe di tengah itu ada sinergi antara guru dan siswa. Karsa itu kan keinginan. Keinginan. Ngulir budi miwir pikir supaya mahasiswa utawa siswa mau cerdas pinter kaya murid-murid saka SMK 1 Bendo iki, Pak Gareng. Amin. Kuwi. Tut wuri handayani yo. Di belakang seorang guru harus mampu memberi spirit dan motivasi untuk kemajuan para siswanya. Betul sekali. Niku namung sekedhik ingkang saged kula sumbangaken kanggo pangemut-emut kemawon tumrap generasi muda, anak bangsa. Karena apa? Pendidikan ini adalah tolak ukur. Sukses berkembangnya jayanya sebuah negara itu dipengaruhi oleh salah satunya adalah faktor pendidikan. Ngoten nggih, Bapak, Amin, Ibu. Amin. Nggih, leres. Sakniki kangge menghibur warga masyarakat, Napa? Ayo awake dhewe nembang. Nembange apa? Sesidemano. Oke. Nggih. Sesideman Jo. Ayo, Jo. Nggih, niki sebatas tembang. Nadyan wonten sekolahan nanging lak sing mirsani menika multi nggih to. Betul. Dados sedaya pamundhut dipun aturaken. Leres, Mas, leres. Nggih. Yo diwiwiti sing ibune sik, Bu Kesi, yo. Ibuke. No. Nggih, Pak Dalang. Aku manut bengi iki kan sampean kan dadi bosku. Senadyan ning omah bojoku ning bengi iki bosku. Senadyan aku mang ya mbok lok-lokke yo aku ya tak terima-terimake. Ya, coba neng omah mbok kremus. Iya. Yo. Wiwitane. Ora nyawak. Iki ketoke lungguh sejatine ngadeg. Anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya Oper, Umi. Coba murite kaya apa? Sowan menyang kutha gedhe. Sing kok pawiyatan. Bendera terus kayung nyan selendang kuning kang saking wukir. Oper, Bu Kesi. Suara. Remen.